Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada walladzi akhrajal mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadzakkir in nafa'atis zikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa alladzi yaslan narul kubra summa la yamutu fiha wa la yahya qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbihi fasalla hal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha lafis suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji syukur atas kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat dan hidayahnya kepada kita semua. Tak lupa salawat serta salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaatnya di yaumul akhir. Perkenalkan, nama saya Hatta Cendikia Hakim, kelas 8 SMP Muhammadiyah Darul Arqam Karanganyar. Di sini saya akan menyampaikan laporan kegiatan dakwah Ramadan SMP Muhammadiyah Darul Arqam. Dakwah Ramadan adalah kegiatan rutin SMP Muhammadiyah Darul Arqam di setiap bulan Ramadan, dan kegiatan ini merupakan ke-6 kalinya yang sudah kami laksanakan. Kegiatan ini bertujuan untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan, khususnya dalam melatih berdakwah atau syiar Islam dengan terjun langsung ke masyarakat, khususnya di Karanganyar. Ada beberapa rangkaian kegiatan yang kami laksanakan dalam 2 hari ini. Yang pertama, kegiatan latihan kultum di 9 masjid ataupun musola di Desa Kedaung yang sudah dilaksanakan kemarin malam ba'da sholat isya. Untuk kegiatan yang kedua adalah bersih-bersih masjid di Masjid Al-Ikhlas yang sudah dilaksanakan pagi tadi. Kegiatan selanjutnya yakni kegiatan yang ketiga, kegiatan lomba TPA yang sudah diikuti oleh adik-adik TPA secara antusias pada sore hari tadi. Dan kegiatan yang terakhir adalah acara tabligh akbar yang insya Allah akan kita laksanakan bersama pada malam hari ini. Kelancaran acara ini tak lepas dari ridho Allah Subhanahu wa taala beserta dukungan fasilitas dan bantuan dari warga Desa Kedaung Jumapolo ini. Oleh karena itu kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Tak lupa ucapan terima kasih kepada Bapak Sawiji yang telah memberikan tempat dan fasilitasnya sehingga kami dapat melaksanakan kegiatan dakwah Ramadan dengan baik dan lancar. Semoga semua yang telah Bapak Ibu berikan menjadi amal ibadah Bapak Ibu semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Kami juga mohon maaf Bapak Ibu apabila dalam kegiatan ini kami banyak melakukan kesalahan, dan mohon dimaklumi karena kami masih dalam taraf belajar dan kami masih siswa SMP yang baru kelas 7 dan 8.
Sekian dari kami. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Bu Kepala Desa Kedawu, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, Bapak pengurus pemerintah Desa Kedawu. Langsung saja untuk kali ini kami akan serahkan sejumlah beras dan uang untuk Masjid Al-Ikhlas di Dusun Ngelo, Desa Kedawu. Dan zakat ini memang kebetulan kami bagi dua, karena yang pondok Ramadan yang satu lagi di Desa Jatiborobu. Terus ini yang pertama, nanti yang ini ada anak-anak ini yang tidak mondok kebetulan. Anak-anak adik-adik PMI yang tidak mondok, yang mondok bisa dilaksanakan di Desa Kadipiro. Maka pembagiannya kami bagi jadi dua. Dengan ini kami serahkan kepada tamir masjid. Untuk yang selanjutnya nanti bisa dipergunakan, mudah-mudahan berkah untuk kita semuanya. Untuk beras memiliki sejumlah 4 kuintal, kemudian untuk uang 2 juta rupiah. Yang mudah-mudahan bisa digunakan masyarakat sekitar. Terima kasih. Demikian sekali lagi kita doakan mudah-mudahan berkah untuk kita dan untuk masyarakat yang bisa terima. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pada Bapak Ibu semua, ke anak-anakku. Pada saat malam hari ini saya mengucapkan yang terhormat Bapak Ustadz Jainal Arifin SAG MPD MA MPDI. Juga yang saya hormati takmir Masjid Desa Kedawu, yang saya hormati jamaah Masjid Al-Ikhlas Desa Kedawu, juga yang saya hormati siswa-siswi SMP Muhammadiyah Darul Arqam Karanganyar. Juga yang saya hormati semua tamu undangan yang tidak bisa disebut satu persatu. Pada saat malam hari ini, sebelum saya melangsungkan apa yang saya sampaikan, marilah kita panjatkan puji dan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa bahwa pada saat malam hari ini kita bisa berkumpul di Masjid Al-Ikhlas Desa Kedawu, Dusun Ngelo, semua dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apapun. Yang selanjutnya saya mengucapkan selamat datang kepada Bapak juga semua rombongan dari SMP Muhammadiyah Darul Arqam Karanganyar, juga semua siswa-siswi dari SMP Muhammadiyah Karanganyar. Saya ucapkan selamat datang. Terima kasih atas kedatangan panjenengan dari mulai hari Minggu, hari Minggu sampai hari Selasa. Kemarin Pak Sawiji WA ke saya, ya, mengajukan undangan bahwa menyampaikan acara di masjid ini ada kegiatan, yaitu dari anak-anak SMP Muhammadiyah Karanganyar, dan dimulai sejak hari Minggu dan sampai hari Selasa. Mohon maaf, mungkin saya baru kali ini bisa menghadiri penjenengan, dan kemarin saya belum bisa bergabung ke penjenengan karena memang banyak sekali kegiatan yang saya hadapi juga di dusun kami secara pribadi. Mohon doanya dari Bapak Ibu semua, utamanya dari Bapak Zainal Arifin, juga takmir Masjid Desa Kedawu, Bapak Ibu semua. Mohon doanya untuk warga kami yang ada di Dusun Ngori yang sedusun dengan saya. Pada saat ini jamaah Masjid Ngori itu ada 10 yang sakit, dan ya sakitnya tidak hanya masuk angin, tidak hanya flu batuk ya, tapi memang benar-benar sakitnya membutuhkan perawatan yang khusus. Jadi saya mohon bantuan doanya untuk warga kami di Dusun Ngori Desa Kedawu ini agar semua cepat sehat dan sembuh. Juga saya berharap bahwa semua kegiatan yang diadakan di Masjid Al-Ikhlas Dusun Ngelo ini dari kemarin sampai hari Selasa, saya yakin dan percaya semua bermanfaat buat jamaah yang ada di dusun ini, dan semua yang disampaikan, segala bantuan apapun yang disampaikan kepada warga kami yang ada di Desa Kedawu, saya selaku pemerintah Desa Kedawu hanya mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya. Semoga kegiatan ini nanti bisa berjalan dengan lancar tanpa halangan suatu apapun, dan mungkin tidak hanya sekali ini
tahun-tahun yang akan datang dan di waktu yang akan datang bisa melakukan kegiatan yang akan melaksanakan kegiatan di Masjid Al-Ikhlas Dusun Ngelo Desa Kedawung dan mungkin juga di masjid-masjid se-Desa Kedawung yang lain. Pada saat ini saya ucapkan selamat menjalankan ibadah puasa kepada Bapak Ibu dan semua jamaah yang di Dusun Ngelo, juga anak-anak SMP, siswa-siswi SMP Muhammadiyah. Biarlah yang pada saat ini menjalankan ibadah puasa bisa menjalankan sampai selesai, tidak ada halangan suatu apapun, dan nanti di acara Idul Fitri penjenengan benar-benar merasakan sebuah kemenangan. Di hari kemenangan itu penjenengan bisa bersuka cita, bisa melaksanakan acara Idul Fitri dengan luar biasa bersama dengan keluarga. Dan saat ini bersyukur kalau pemerintah sudah bisa membuka keleluasan untuk acara, baik itu tarawih ataupun tarling dan sebagainya, kegiatan-kegiatan yang di masjid-masjid boleh dilaksanakan. Itu sebuah yang luar biasa pemerintah berikan kepada kita, sehingga apa yang penjenengan inginkan kehendaki untuk kemajuan kerohanian penjenengan, acara-acara kegiatan kerohanian bisa berjalan dengan baik. Semua itu demi takwa penjenengan, juga demi penambahan ilmu tentang keagamaan penjenengan, dan mungkin jamaah yang ada di Dusun Ngelo ataupun keseluruhan itu di Desa Kedawung mungkin masih harus banyak bimbingan pengarahan secara kerohanian bagi warga kami yang ada di Desa Kedawung. Dan semoga saja dengan acara ini akan menambah keimanan penjenengan, ketakwaan penjenengan, dan lebih rajin lagi di dalam beribadah penjenengan masing-masing. Semoga Masjid Al-Ikhlas Dusun Ngelo tambah hari semakin maju, semakin luar biasa. Dan terima kasih Pak Sawiji kalau selama ini sudah mengesui Dusun Ngelo ini, utamanya di Masjid Al-Ikhlas ini. Semua perjalanannya semakin hari semakin meningkat, semakin luar biasa. Dan semoga mungkin ada kekurangan di dalam bidang apapun, nanti mohon dari Bapak Zainal Arifin untuk untuk membantunya bagaimana untuk penambahan di dalam kualitas maupun kuantitas yang ada di Masjid Al-Ikhlas Dusun Ngelo Desa Kedawung ini. Mungkin itu yang saya sampaikan kepada Bapak Ibu semua. Mohon maaf sekali lagi bahwa saya selaku Kepala Desa Kedawung tidak bisa berbuat apa-apa tanpa kerjasama dari penjenengan, dan sehabisnya mungkin penjenengan acara ibadah mungkin di dalam masyarakat, penjenengan hidup berdampingan dengan masyarakat yang lain. Tentunya ini suatu hal yang luar biasa buat desa kita, Desa Kedawung ini, karena apa? Desa Kedawung sudah menjalin sebuah kekeluargaan, ya. Jadi di Desa Kedawung ini ada berbagai organisasi agama apapun, ya, dan agama apapun yang ada di Desa Kedawung ini semua berjalan dengan baik, hidup saling berdampingan, saling toleransi tanpa permasalahan apapun. Jadi dari dulu Desa Kedawung selalu aman, tentram, tidak ada permasalahan apapun. Dan ini mohon penjenengan sebagai jamaah yang ada di Dusun Ngelo ini, dan nanti dalam kemasyarakatan penjenengan, biarlah penjenengan bermasyarakat dengan berbagai nominasi apapun yang ada di wilayah kita, biarlah kita jaga dengan sebaik-baiknya. Semoga warga semua di Desa Kedawung ini semua, ya, pertama selalu sehat, dan selalu kita diberikan suatu kebersamaan sehingga bisa terjalin sebuah masyarakat yang selalu tentram, aman, terkendali, tidak ada permasalahan apapun. Mungkin itu yang saya sampaikan kepada penjenengan semua. Mohon maaf segala kekurangan, dan yang saya sampaikan dari awal sampai akhir banyak kesalahan, tidak berkenan di hati Bapak Ibu. Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ingkang kula hormati Ibu Kepala Desa Kedawung, di seluruh perangkat desa, kula hormati Bapak Kadus, di seluruh pemerintah dusun, yang kami hormati takmir masjid, khususnya Pak Soeji, takmir Masjid Al-Ikhlas, juga seluruh takmir masjid se-Desa Kedawung, Bapak Ibu jamaah
tabligh akbar di kegiatan dakwah Ramadan SMP Muhammadiyah Darul yang berbahagia, serta tak lupa yang kami banggakan anak-anakku sekalian, siswa-siswi SMP Muhammadiyah Darul. Kalau lebih keluarga akan menjatuhi syukur kepada Allah SWT pilih watan yang dalam menikah tasih timur nikmat sempat sehat. Sehat ya Bapak Ibu ya? Sehat ya? Alhamdulillah. Jadi urip niku nek nuruti karepe awake dhewe niku kadang nggih susah. Susah niku ngeten. Dadi nek wong sugih niku kan asline kan iso tuku apa-apa, iso mangan apa-apa, ning tirosne bupala wau nek pas lara ora oleh mangan apa-apa. Leres nggih? Lho, malah penak wong larat. Wong larat ki malah oleh mangan apa-apa. Ning masalahe ora iso tuku apa. Ah, jenengan pilih pundi? Pilih pundi, Pak Bu? Cobi, nek wong larat kaya kula jenengan sawake dhewe ta enoke ngaku larat sedaya wonten mawon. Mboten enten wong sugih to niki. Wong nek wong sugih iki malah ra penak. Wong sugih numpak mobil ngoten iku disopiri. Engko sing bukake lawang nggon pintu gerbang niku mengke satpam. Terus mengke sing gawake tas terus mengke pembantune. Mengke sing maksake pembantune. Mengke sing nyetrikake pembantune. Mengke sing benerke selimut pembantune. Lho, terus ngoten. Gitu. Genggo selesai terus sing ngejak turu. Oh, jenengan sing mantun lho selesai. Lho nek wong larat ki apa-apa dilakoni dhewe kok. Cobi. Kaya kula mriki niki wae kula nyobar dhewe. Nggih cara gampane ngoten kuwi mlampah nggih mlampah dhewe mboten sing gandeng kula mboten. Dados Bapak Ibu urip niku digawe sing penak mawon. Nggih mboten sak kemrungsung. Kadang urip kula jalan samiki kemrungsung rada ra penak niku masalahe jenengan kadang bayangne wong liya, nggih, uripe jenengan iki kadang bayangne wong liya. Ketoke nek dadi wong liya penak. Niki wong sinten sing bayangne dadi kepala penak sinten wong sing ngomong. Ayo sinten mau? Wih, ketoke nek dadi putar niki ketoke penak ya dadi kepala. Wih, ketoke penak. Jenengan ora mikir sumbangan kok. Mboten mikir to? Ah, mboten mikir. Nggih, mboten mikir piye. Jadi kadang kalau jenengan sami urip sing mare ra penak niku, jenengan posisi sakniki ning jenengan bayangke dadi wong liya. Dadi sing guru ngeten iki nggih, sing guru ngeten iki mungkin bayangne nek dadi petani iki ndak penake ya Allah, dadi petani iki penake ra iram, arep mangkat yang sawah sewaya-waya ora nek sing nesu, ora nek sing ngakon ngendang-endang ning ngoten nggih Bu nggih. Enten to gua kula niku sing mangkat nyang sawah niku katanya jam 8 awan, jam 8 esuk ngoten niku mangkat. Teko ngawas gur turune gubuk. Ora enek wong ngene kok. Tapi nek kita aparat desa, aparat katalah di lembaga pendidikan, mboten enten. Guru men saniki absene paling mboten 6:30, terus mungkin awal 1:30. Yo, dadi pemerintah niku pinter ngerti wong-wong niku bae iki saiki ketoke arep mukil-mukil wonten dipukili. Di sana sing absen wis 5:30 dadi nang sekolah nganggo daster absen. Terus mulai oh saniki ra oleh absen paling enggak 6:30. Maka urip niku nek nuruti karepe awake dhewe, karepe jenengan kan ketoke ora ngeten iki karepe jenengan. Cobi kula takon jenengan jawab. Sugih dan mati melarat umur dawa pilih pundi? Putri. Bu. Saya jeruak ya, saya jeruak. Saya kok kan ketoke kok kan buka niku wae. Sugih dan mati cetha nggih melarat umure dawa pilih pundi? Pilih melarat. Astagfirullahaladzim. Wong melarat kok pilihan nek mesti wong ngono wong kedawuh mesti karepe ngono nek ngendikan mesti ngene oh nek iso ya sugih terus umure waras terus umure niku lak karepe jenengan. Nek jenengan karepe ngoten niku jenengan manggawe urip dhewe napa-napa mboten kita awake dhewe niki gurmanut Gusti Allah. Nggih, monggo. Terus Bapak Ibu ada satu cerita yang menarik. Kula iki nek kedawuh niki paling daerah yang unik untuk di Jumapolo niki memang kedawuh kalih Karangbagu. Nek ten kula iki mboten enten tantangan belas meh rata-rata Islam kok, Bu. Tapi bayangkan iki kula cerita Bu, mboten ngono. Nggih.
Kula riyen sekolah kula teng Ponorogo. Nggih niku sedasa taun. Nggih pada SMP 1 Jumapolo kula teng Ponorogo. Mondok ceritane mondok enten Pondok Gontor Ponorogo. Nggih sedasa taun. Terus kula kuliah di katalah di luar lah, di luar negeri 3 tahun. Jadi kula ini uripe niku mondok 13 tahun. Ketika pembahasan Indonesia paling menarik, kenapa paling menarik? Jadi ceritanya ya, kados sing diatake Bu Polo. Indonesia ki agamane oke kaya-kaya. Ning kok rukun. Sebida. Loh, nek enten Arab Saudi ngoten niku mungkin sing liyane kata Islam mungkin dia akan digeser. Sing ning ngono Eropa niku biasanya liyane Kristen Katolik mungkin akan digeser. Nek di Indonesia niku lha. Indonesia niku Islam oke, Kristen oke, Katolik oke, Hindu enten, Buddha enten, Konghucu enten, Konfusianisme enten, Taoisme enten. Termasuk neng Solo, termasuk neng Kedaung niku enten jenenge aliran kepercayaan kebatinan. Cobi salat nggih ngobong menyan nggih enten boten. Alah enten boten. Nah enten terus jenenge apa? Musyrik. Loh lha iku to jenengan ngarani ngeten lha iku to. Kan kula ngatur aliran kepercayaan kebatinan itu dia juga percaya kepada Tuhan, tapi bukan dalam masalah untuk konteks agama ini. Kebetulan kula niki pengurus FKUB. Jadi kula kalih Pak Paulus, kula kalih teman-teman di Hindu Buddha, kula kebetulan diminta Pak Bupati untuk menjadi pengurus FKUB, Forum Kerukunan Umat Beragama. Jadi kula riyen critane, kula niku nggih sinau agama-agama sing kathah. Agama sing enten ngalam donya pernah kula sinau sedaya. Tapi iki lak boten kalih ibu. Kula tak tanglet sing Islam. Jenengan ngerti kok Islam ki agama sing paling apik dhewe king pundi ngertine? Lho ndak jawab. Kenapa Pak? Al-Qur'an. Niki gur contoh niki gur kan kula kan gur pengen jawab kan wonten nggih. Saniki ngenten, bakso sing Jumapolo sing paling enak ngene sinten? Pundi Pak? Goyang lidah. Sing panglima? Goyang lidah. Oh, goyang lidah terminal Pojokan. Oh, lah kula kulino. Kaca niki alah SDT Jumapolo niku pamane enten rapat kegiatan napa-napa niku makmeh enten mriku niku. Gur tinggal bon, ku sing bayar bendahara. Sing dadi masalah kan guru-guru nom-nom niku lak mangane akeh-akeh. Kok bareng totalan oke. Terus Bapak Ibu kula lipun-lipun kepala sekolah napa niki? SMP Muhammadiyah Darul Arqam, saya kebetulan juga double kepala SDT Jumapolo. Terus perangiran nggih. Lah kepala sekolah kula. Kita wah ada pun dijenengan. Terus Bapak Ibu, pun kita kembali. Maka alhamdulillah termasuk di Indonesia ini kita termasuk budaya toleransi niku enak. Toleransi niku basa Jawane tepo slira. Tepo slira niku mboten enten sing dikalahke. Nggih, mboten kalah-kalahan, mboten menang-menangan, tapi saged mlampah sareng. Nggih. Niku contone ngoten niku. Jadi niku tamunipun niku tepo slira. Ada satu pembahasan tepo slira niku dalam hadis dari Rasulullah. Rasulullah pada saat didatangi seseorang, wahai Rasulullah, kula pengen zina sama tetangga kula. Zina ki nek basane wong lho kedawung niku biasanya demenan ya Pak. Lho iya ta? Rasulullah, aku arep demenan karo tanggaku, pripun? Rasulullah ki jawabe ora kok oleh apa ora. Rasulullah niku jawabe ngeten, wis rungokno, umpamane ibumu terus didemeni tanggamu, oleh ora? Loh, jawabnya Rasulullah niku gampang. Kowe kan arep demeni tanggamu, saiki umpama ibumu kuwi terus didemeni tanggamu, kira-kira piye? Tak gawake arit kalau ligis. Maksudnya dibela. Ibune niku dibela supaya ora didemeni tanggane. Rasulullah ketika napa? Padha. Nek kowe engko demeni tanggamu kuwi kok anake ya golek arit karo nek misalkan kowe misalkan nggih nek kowe misalkan di anak wedok terus nek anakmu wedok kowe terus dijemeni terus misalkan diperkosa orang lain boleh enggak boleh ya Rasulullah. Padha Pak cah wedok kae kowe ya ora lila nek anake digawa nyandi
nyandi. Jare cacah niku ini jare cacah. Katanya mencintai itu katanya perlu pembuktian, betul? Apa? Betul? Buktinya apa? Nah, coba cacah mumet ambil jadi kori. Jadi Bapak Ibu, ini ikut maka langsung kesimpulannya, Bapak Ibu. Jadi di Indonesia ini alhamdulillah agamanya baik, toleransinya baik, tepo sliro, nera gelem dijiwit namun jiwit. Jenengan pamane tanggane jenengan masak, oke biar kan, terus jenengan diteri pripun. Mau lho. Epak-epak pas pengajian mboten napa-napa. War mangkat wae. Yo wis diteri anu mau diteri apa jenenge soto kok tanggamu? Teri iki aku gak ora. Gitu Bu. Lagi, leres. Oh kadang awake dhewe iki tidak kesainane ra ditampa kok coba Bapak Ibu. Jenengan nek diundangake ke wangkot niku sadene kenapa coba kula tanglet. Ya, jenengan nek diundangake ke wangkot niku tugase jenengan apa coba nek diundangake wangkot. Pertama, ngetekke sego kali iwak, sing nomor kali ndongake kok lali. Pertama iki ngetekke sego sih. Pertanyaan saya, jenengan nek ndongake ke wangkot ngerti wong ngelo. Mriki nggih. Kita jenengan juga napa mboten nek wonten kaki kuwan. Mboten. Syukuran ki yo ngoten niku. Lah saiki coba lucune jenengan niku. Wis mara ra nyumbang, mulih teko-teko nang kancane, iwake nek nggo nang mukau koyo lho sing tok pangan mau empuk yu, ngombang. Wah, tos kabeh mencolot-mencolot kabeh, kok sing mencolot ki untuku apa dagingku ora masalah. Bu, kula tanglet jenengan. Wis ora bayar, ora nyumbang, dikei mulai ijin. Oh, wong ngelon apa wong mabang? Ah, kula main mabang kok. Pak Polo kula jenenge Sulamto. Nggih, Pak Polo kula. Dados ibu. Makanya Bapak Ibu pun dinikmati. Urip niku nek saged gini kuwau sadher wong lakoni, nek saged monggo niru napa sing punya sifatnya Allah. Dados ngeten. Kula terangkan jenengan. Inna Allaha yutil mala liman yubihu wa liman yuhibbu wa man la yubihu walakinna yutil iman liman yuhibbu. Bapak Ibu, nek membahas puasa di agama apapun kabeh meh poso. Kristen poso, Katolik poso, Hindu poso. Saya Hindu Buddha niku malah ada yang lain, malah yang sing nyepi, ada yang orang tidak suka, orang mangan daging sapi. Lah coba kaya awake dhewe iku apa-apa dipangkat. Coba ndak. Gitu Bu? Coba Ibu kula tanglet, jenengan nek masak ngoten, kalih sing kakung sing ngoten jero nika, jenengan taren mboten? Mboten. Astagfirullahaladzim. Jenengan mboten taren? Bapak-bapak menawi ibu masak kinten-kinten taren apa mboten Pak kalih jenengan? Biatan-biatan nggih mboten iki. Lah kaya ngono kok saleh, kaya ngono kok istri yang baik, lho baik dari mana? Berarti selama niki nek jenengan masak ngeten iki berarti kan jenengan gur apa saged cekele sapa sak olehe, warep panganan ora arep. Wah, iki pamane dadi bojoku wis tak pegat ae. Lah saya masak mangan kok gur saged cekele nek dong poho ya cekel dong poho. Lah susah. Padahal modele kaya kula ngeten iki Pak Bu, mangani kula niku kan apa enake sate ya sate, enake dipleng ya dipleng, enake gule ya gule, enake kare ya kare, enake rawon nggih rawon. Niki wau buka bersama kula wau bakar pitik niku 15. Nggih iki sak dusun kok. Jenengan sebetine nggih kula peh lemu ngoten to Bu. Nggih sak dusun. Jadi kalau cerita gelas kata sak dusun telu sedaya Bu Kadus, Pak RW, Pak RT, kabeh niku sedaya. Dados kula niku nek undangan buka bersama ngoten niku ora usah mikir pasane, undangane buka kok sing kok ngejak poso bareng sapa. Beda nggih Bu nggih. Bapak Ibu, Bu, beda napa mboten undangan buka puasa bersama kali undangan poso bersama beda? Beda. Makanya kadang pamane jenengan mboten poso, pas diundang ngoten mangyang. Undangane kan gur buka bareng mboten poso. Nek poso bareng cacah genarane. Cobi. Asline pengajian ngeten iki dibikin. Jenengan niku kan agamane pun kuat, baik yang Islam, Kristen, Katolik, Muslim sudah kuat.
Lah kadang sing diceramai ngeten iki akhire cacah sing ranyang-nyang niku kok. Cobi, Bapak Ibu yang berbahagia puasa itu begini-begini. Lah kula nerangke kan gini nek bahasa Arabnya kan alimsa misalkan asamu huwa alimsa ku awil kaf imma yakuna sahabatul batni wa iya yakuna sahabatul farji. Jadi syahwat itu ada dua, syahwat perut dan syahwat kemaluan. Syahwat perut itu berarti makan dan minum. Syahwat farji kemaluan itu berarti zina, berkumpul suami istri. Maka puasa itu kan terjemahnya kan gampang. Yang penting buatan dahar, buatan ujung, kalau buatan berkumpul suami istri itu puasanya sah. Lah caca ini ngelek serombongan berarti nek misalkan kelonan karo pacare ra apa-apa, Pak. Loh, susah nih nang caca iki. Lah wong sing bojone ora oleh kok. Coba. Aku malah karo jadi nek ngarane ten cacah ngeten iki lho kudu tuntas. Nek ra tuntas ngoten niku nggih ngeten iki. Dadi nek nggih bojone ora oleh, oh berarti nek kali pacare oleh. Mangan mbek ngadeg ra oleh. Oh nek karo mlayu oleh. Pun Bapak Ibu, niki alhamdulillah tadi saya bacakan hadis niki tenanan niki ngati-ati jenengan. Termasuk niku. Innallaha yutil mala liman yuhibbuhu wa man la yuhibbuhu. Sungguh Allah itu memberikan yang namanya harta, pangkat, jabatan, urusan ngalam dunya. Allah itu, Tuhan itu memberikan kepada siapapun. Wong niku disenengi Gusti Allah, kalih sing mboten disenengi. Urusan bondo, pangkat, kedudukan kabeh dikai. Wes Gusti Allah ki cong kok ora kaya wong ngeluh. Halo, kula ngomong jenengan ra percaya jenengan. Nek daerah mriki pamane munjuk ngoten niku dipitati napa mboten napa kabeh kaya panggang uta. Mboten sing piye cobi? Dipitati. Lho la racong tau jenengan. Gusti Allah itu memberikan harta, pangkat, kedudukan, kekayaan, harta itu yang Allah sukai dan yang tidak disukai. Semuanya dikasihkan oleh Allah. Wow. Jenengan boten sanggumpun misalkan tanggane jenengan ora nyang masjid sugih. Tanggane jenengan misalkan ora tau nyang gereja sugih. Paham ya? Karena Allah memang memberikan rezeki itu kepada siapapun, baik yang disukai atau yang tidak disukai. Tangga kula ndek ini sing kulino mancing, sing kulino salat mancing ora oleh hibah. Malah sing ra salat ki oleh hibah oke coba kan nggih. Kuwi pamane rasane Gusti Allah Bu munine piye? Gusti Allah, aku sholat jengkang jengking, panenku gagal kabeh, tanggaku kae ora sholat blas, lah kok panene oke? Coba makasane Gusti Allah, pripun? Jangan sing Gusti Allah pripun? Gusti Allah mudeng ora to? Kok mudeng? Makanya Bapak Ibu, Allah itu kalau urusan harta, pangkat, kedudukan, urusan alam dunia, sing disenengi kalau sing boten disenengi, tetap diberikan yang mereka inginkan. Wong ora salat kaya bisa. Atau mungkin agama, oh pokoknya dia tidak konsentrasi urusan ibadahnya dengan baik, urusan harta ini berbeda. Nanti akan bahas masalah nanti ikhlas dan tidak ikhlas, kemudian halal atau tidak halal, itu bagi bahasan yang lain. Tetapi yang jelas Allah itu memberikan harta, pangkat, kedudukan, urusan ngalam dunia, sing disenengi karena sing boten disenengi tetap oleh Allah diberikan. Iki pamane Gusti Allah niku misalkan kaya nyambekan ki Gusti nyang pengajian, awake dhewe sedo layat ra sedo pengajian. Terus nggih. Oke sing nyang apa sing ora teko. Artinya gini, dan terus misalkan Gusti Allah bilang ke malaikat, "Hei malaikat, ambekan kowe kekno sing nyang masjid-masjid Al-Ikhlas kae." Liyane pateni. Artinya tidak dibelum Allah. Allah kan boleh mau makan apa-apa kan boleh. Tapi kan Allah mboten-mboten. Terus niki sing salat yo dikai ambekan, sing ra salat yo ambekan, yang Islam juga dikasih nafas, yang Kristen juga dikasih nafas, karena ini urusannya hanya urusan alam dunia. Makanya Bapak Ibu ini Allah luar biasa. Tetapi ketika urusan iman Bapak Ibu, Allah hanya memberikan kepada yang disukai. Iman itu agama. Saat ini kalau tanggal agama sing dalam arti mengajarkan kejelekan kejahatan agama nopo aslinya begitu. Islam, Kristen, Katolik secara agama, maka Bapak Ibu kalau
ajaran kita gini, sing agama Islam ya jenengan mang yakin lah kalau agama jenengan itu yang paling benar menurut jenengan, jangan dipaksakan ke yang lain. Sing Kristen Katolik juga harus gitu. Saya percaya kok kalau agama Katolik saya itu bisa menyelamatkan saya. Itulah namanya tadi toleransi Bapak Ibu. Jadi kita harus yakin, ojo malah terus kemudian malah ragu. Kalau tangga toh, mie ayam sing paling enak bau, jenengan diape goyang lidah pojok terminal Jumapolo Kirlor Giretan. Lo apal nih? Gue parkir sing paling enak marepe ngalor. Saiki kula tangga, jenengan kok ngerti nek mie ayam goyang lidah kok sing paling enak. Ribut, coba mbak sing rada nom-nom iku coba. Enggak, kok iso ngerti nek mie ayam bakso niku sing paling enak enten Jumapolo. Mame enten mriku. Kulewaki iki. Mesti jenengan pernah ngrasake mie ayam bakso liyane mriku. Mulane jenengan omong nek mriku paling enak. Oke, masa mboten iso bandingne kok terus bisa kene nak banget lho. Lah wong ora tau mangan gone wong liya kok iso muni kono paling enak iki lho. Terus kepiye critane iki? Kuwi pamane kok rada mripate rada peteng jejer kono bojoku ning alambene paling ganteng dhewe. Lha ora nemake wong liya kok. Lah nggih ora ngerti. Bapak Ibu, kita ketika milih jodoh itu kan kita ada beberapa pertimbangan. Kenapa istrinya ini, kenapa suaminya ini? Karena jenengan itu pilihan-pilihan itu jenengan pasti akan mendapat yang terbaik dari bandingan-bandingan yang banyak. Mulanya jenengan pilih niki, misalkan iki wonge ganteng biasa terus tapi goblok udah lho. Loh, enten betul. Wah, enten. Saat ini tanya adik-adik juga. Adik-adik yang cantik-cantik ini, aku orang ngerti ayu pora lagi masker. Jadi gini, seorang laki-laki itu biasanya nek golek bojo itu yang dicari mungkin dua hal secara umum. Satu mungkin nek mungkin nek iso mungkin golek sing luwih enom. Sing nomor loro golek sing keibuan. Padahal antara luwih enom karo keibuan kuwi nek dilumpukne dadi wong siji ra iso. Lho, gitu Bu. Jadi nek kula berarti arep ngrabeni cacah niki enom to? Nggih enom to? Oh, cah SMP kelas 2 genah enom nggih. Terus kula tekok gek cacah ki iso ngopo? Lho, soalnya keibuan. Ya ngertos keibuan. Masak sahur iso, masak buka iso, ngerit pari iso, ngiris semangka iso. Terus nek momo ki ora dibrak-brekne. Terus nek nyetrika ki ora kobong kabeh. Lah nek cacah niki ki mboten mungkin. Lah mboten mungkin. Jadi mereka ini masih banyak waktu mereka untuk belajar. Mungkin nek kon keibuan ra iso. Keibuan itu kan nek ngomongan hati-hati. Ora apa jenenge orang larani suaminya, Bapak Ibu. Itu keibuan. Makanya Rasulullah itu berkali-kali menyampaikan kepada Khadijah, kepada Aisyah, sampai Aisyah itu muring, sampai Aisyah itu dia sampai meri, sampai kadang nangis. Kenapa? Karena Rasulullah selalu mengatakan mencari di dunia seperti Khadijah sangat sulit. Gue nengelo kedang mulai betul ya. Jenengan ajeng pirsa Khadijah niku kaya napa? Pertama, Khadijah niku mboten pernah gawe gila sing kaku. Oh, sampai niki men kula tangan jenengan. Jenengan pernah gawe gila sing kaku napa mboten? Sering. Kerep iki jawaban iki kandel iki biar kerep. Nek kudune sing rada penak basane ra pernah ngono to, Pak. Lah iki kerep iki. Jadi sakit ukai sakit lali. Lah ya, bon ini gerci toh. Jadi ketika kenapa Khadijah itu sebagai sosok yang seorang istri yang luar biasa? Karena Khadijah itu sama Rasulullah berkali nyampaikan aku nek kon golek Khadijah ning alam dunya kita wis ra iso. Pertama karena Khadijah tidak pernah yang namanya mensusahkan suami, Pak. Gelake, mboten itu saking gelake blas. Ketika Rasulullah itu mendapatkan wahyu dari dua hira terus kemudian
gemeter bledek panas dingin. Nek misalkan saat ini nggih Omikron lahir. Kemudian ya betul berebut demam karena mendapatkan wahyu loh Bu. Mendapatkan wahyu. Ya. Dan ini kan Bapak Ibu, jadi agama di dunia ini kan ada 3 yang samawi. Samawi itu artinya dari langit. Ya. Jadi ada Yahudi, ada Nasrani, kemudian ada Islam. Ya. Jadi dalam kehidupan seperti itu. Ketika dia seperti itu, apa bilangnya Khadijah? Mas, tenang no pikirmu. Kowe iki kan wong sing disenengi Gusti Allah. Soalnya kowe iki kan seneng maring ibu tangga, seneng maring sahur tangga. Nek duweni jiglok kae kan yo tak nyang tanggamu. Kowe panen lombok yo tanggamu yo oleh, kowe panen gedang tanggamu yo oleh, kowe nyusake. Nek misalkan wong jelek duit kanggo namu yo kok kei, kamu gak mungkin akan disilakan Allah karena urusan kepada Allah itu kamu selalu berbuat baik. Loh. Napa pernah jenengan ngomong ingkar boleh jenengan ngoten niku cobi Mas Rano pikirmu malah kemeruk suwi. Kuwi pamane wong saiki ngoten paling wis lakone udan terus goblok mancing telung dina telung bengi mulih ra gawa iwak. Nggih, goblok. Mesti pamane mulih ngoten kira-kira bojone ngomongnya pripun? Lah wis tak omongi to Mas udan-udan ki rasa mancing nyarong kae wis kok goblok pas wae wis gaweke. Gawe uang jajan lho Bu gitu. Oh, setunggal nggih saged niru. Bu, saged niru. Niki mungkin cukup nanti jam 9. Niki jam 9 kurang seperempat. Kula cobi ngantos jam 9 malam. Ampun suwe-suwe pengajian iki. Kula niki kebetulan kan takmir Masjid Agung Karanganyar kebetulan. Kula kali Pak Bupati pun sepakat salat suwe-suwe banget. Supaya kabeh wong ki seneng. Nek arep neruske mungkin diteruske meneh. Maksude iki ngoten, maksude ora kok. Lah ndek ngene niku critane ngene. Sing tahun yang lalu. Masjid Agung niku salate kan kadang 1 juz, 2 juz, 3 juz. Lah masyarakat sing sandhike niku lunga kabeh. Moga taruh ten Masjid Agung. Yo lah kok kowe gekke Masjid Agung kaya ngono kok kowe lunga. Biasa to. Sing biasa seneng aku. Nah itu contoh, jadi urip niku maksud kula Bapak Ibu, urip niku ngeten. Ngapunten nggih Bapak Takmir ngapunten. Jangan-jangan awake dhewe niku sing salah ki awake dhewe ning ora-ora sing disenengi wong liya. Pernah pada satu saat ada cerita Bapak Ibu. Wong salate suwe biar. Padahal pas waktu niku wong ngeluh ki lagi usume tandur. Nggih. Terus napa niku jeneng sing lanang nggih ngantos ora tok tandur. Pokoke sibuk biar. Delalah salate suwe biar. Akhire nyang wong-wong sing selak tandur kuwi imame disalib. Salat suwe ora langsung salat dhewe terus poncong mulih. Lah Umar melihat itu marah. Kamu orang munafik, orang kafir, nek salat ki aja nyalip imam. Nek enak imam ki kowe iki kudune melu imam. Lah kok nyalip ki nopo? Akhirnya Rasulullah bertanya, kowe mau kok salatmu kok nyalip ngene-ngene? Rasulullah, kula ki salat tandur. Gesih salat suwene. Mulane kula salib. Lah nek ngono kok terus kabeh terus winine pripun ada ndak. Dadi ngeten. Kita itu kadang nyalahke wong liya, ngoten lho maksud iki nyalahke sing lunga plencung-plencung niku wau, awake dhewe tigake sing salah ki asline sinten? Sing imam niku. Ning niki Pak Tamir nggih, kula mboten ngejak salat jenengan terus cepet banget maksude. Bangene terus esuk ngomong karo Tamir, Bapak Ibu, kemarin ada tausiah dari Pak Zainal, pokoknya salat kene saged cepet. Kula mboten ngejak ngoten niku. Jadi Bapak Ibu, apalagi yang masjidnya itu di pinggir-pinggir jalan itu kan banyak untuk musafir kan ngoten ceritane. Musafir itu wong sing mampir enten mriki iku gur sekedar gugurkan waktu sholat lah, gugurkan kewajiban sholat, terus dah ngerumah. Mulane nek suwe banget malah ngrasani. Demikian perkara mana nek tesih kok kula ngeten. Ustaz, apa hukumnya ketika imam itu dibenci makmum? Karo dampi jawabe. Nggih, dadi kaya Pak Sawiji niki pamane digething wong ngeluh, terus Pak Sawiji ki imam terus ngeten. Lah Pak Sawiji lho arep maca apa wae kan sing mburi kan dimreneng. Ora mudeng nek dirasani jawab bayi itu. Kowe lho mboten leren ndak meneng dak lunga kono. Lah wong nek salat tarwah-tarwah ngeten iki kadang nek
saking mami akeh misalkan hari Senin sapa kaya nggih kula niku kan kula gur jatahe setumpuk kula niku enten nggih kula masjid kula niku kula gur setumpuk. Dadi minggu Senin kula, Senin minggu kula, Senin dadi ngono. Lah niku meneh wong ora seneng ngono terus ngapalke, wah esuk, wah kae parkir, kok suwe iki. Kae mami kae kok suwe kae. Wong ora nganyake wis suwe-suwe. Ini pada mawon nek murid terus ngeten iki nek gurune favorit biasane nek ranyang gak digoleki. Pak guru iki kok ora enek nyandi to Pak iki kok ora ndak teko iki. Tapi nek misalkan gurune sing ra disenengi, lagi parkir kono dirasan, wong nyang. Kok ora gebrebek-gebrebek ya lara-lara ngono iki lho ngopo to yo. Mbok Pak guru iki sing ra seneng ngono mbok lara-lara kon opnam piye ngono dadi pelajarane kosong. Ya tak ngono kuwi ta. Nggih coba jan. Cacan niku jujur. Dadi wong ra disenengi niku memang akan lama. Dadi kaya pengajian ngeten iki gampang. Jenengan niku rada cocok kalih kula cocok napa mboten niku gampang. Nek jenengan rada gelem guyu rada gelem berarti rada cocok. Jenengan lulus to? Ketoke ngoten nggih. Jenengan aja ngertos kenapa rada cocok kalih kula soalnya awake dhewe jarang ketemu. Karena agama menyarankan Pak, zulhiban tasdad khuban. Apa artinya? Semakin jarang bertemu maka akan semakin kangen. Wah, ada oleh cah nom-nom itu begini loh. Nom-nom ini susah ini. Bu, lo tanggati. Coba ibu-ibu sing rada nom, sana sebab ya. Ibu-ibu, bu, sing digething Mbah Putri niku. Jenengan sing saomah kalih Mbah Putri. Apa adine Mbak Yuni jenengan sing enten Surabaya? Sing napa? Sing saomah. Lah wong kok bayar lali kok Surabaya mulih gur gawa jeruk sekilo karo ndak sekilo terus nah dipamer-pamerke ra-ra. Dadi wong iki mbok kaya Mbak Yumu anggere mara rene iki gawa ndok sekilo, gawa jeruk. Lah wong awake dhewe tuku ndok betina ora tau laporan kok. Karena sing digething niku sadine sing kaya ditresnani niku kan sing ora ketemu, sing ora tau ketemu niku lho. Sing bendina ketemu ngenten iki yai gila yai. Lah mesti diomong ngono. Lho nek wong dadi kaya Mbak Yumu kae, terus nek dadi kaya kae, nek rene iki nggawa ngene nggawa jeruk sing legi nek sing duren ngono ki nggawa duren. Lho awake dhewe iki bendina nggawa, bendina tuku. Coba iku. Sing mijiti sapa? Sing ngeroki sapa? Lali yo Mbak yo. Dadi sing disenengi malah sing waduh. Ha nek kemropok saya lunga kabeh. Mbak rasa dio. Oh, lah Ustaz ra cekel to ngejak sing lain. Niki gur cerita, asline kan wong niku lak ngoten niku. Mulane awake dhewe niku rada cocok, soalnya awake dhewe jarang ketemu. Umpami kula niku warga mriki, terus bendina kula kultum enten masjid mriki, mesti jenengan jelek. Alah etok-etok pasane kula. Aku ngapusi kula to, Bu. Kula sing kulino diapusi wong ora diapusi. Jelek, Pak. Kula dhewe ten gen kula rada ra payu. Maka Bapak Ibu ini guru perasaan sebenarnya. Oke, tadi saya sampaikan Khotijah tadi pertama Bapak Ibu boten pernah gelake sing aku. Pesen kula bar niki. Mungkin nek masak laring. Nggih. Bu. Nek masak napa? Arem Mas. Enjing-enjing ajeng sahur napa? Terus sing lanang jawabe ya enteng wae ya sesuk iki pisan-pisan ngeting pleng karo gule. Bar niku jenengan judoke Mas, duwite kali 5.000 tingkleng apa? 5.000 ki tingkleng apa? Tingkleng pitik. Lah, kok tingkleng ceker. Artosipun ngeten lho Bu, mungkin pamane mungkin terus kemudian suami itu misalkan menjaga kayak gitu, jenengan mang jujur Pak, mboten napa-napa. Ning niki sangune utawi duwite katon gangsal ewu nek jenengan ngesake tingkleng nggih mang tambahi alhamdulillah. Mungkin hanya jujur ngoten niku. Nek jenengan dikek 100.000 nggo blonjo misalkan tak 20.000 sing 75 balike napa mboten? Oh lha mboten kok murakli. Serba susah mau ngeluh ini. Ngeluh kedawuh ya susah. Masa rata ren enek turang duit ra tiba. Lah mulane
bapak-bapak yang anggere maringi jenengan mesti dipas. Soalnya wis ngerti nek curang radi. Saya ngomong jenengan. Kalau gitu. Jadi itu tiru Khadijah. Bapak-bapak jangan ngapunten. Jadi ketika ibu-ibu itu menginginkan kami yang laki-laki kayak Khadijah itu ya jenengan sebagai Khadijah lah. Ya bapak-bapak yuk kita berusaha. Jadi kalau gampangnya ngeten, kadang wong lanang iki ya ora bener. Mereka menginginkan istrinya bojone kuwi kaya Khadijah. Lah nek ngono kelakuane Abdullah Abu Jahal lho. Yo bener lho. Mboten ketemu lho? Tidak ketemu. Maka Bapak Ibu yang kami hormati, ini sedikit kaitannya dengan pengajian hari ini. Saya titip satu hal, nanti ada dua pokok mawon. Pokoknya saya tidak mau lama di sini karena malam-malam juga tidak baik. Jadi pengajian kita ini ya secukupnya mawon. Nanti masih cocok nanti kita batasi waktu. Jadi yang pertama, orang diajak berbuat baik itu pasti ada 3 kelompok. Ini buatan kuragomo, enten desa yang sami. Kadang yang urusan dunia, urusan agama ini malah tertib urusan dunia. Misalkan kita yang Islam rasulat zakat orang poso sinten sing ngecek PRT Pak Kadus orang ngecek blas. Masa arep dicek WD ora salat 10 dina kene 100.000. Mboten nek urusan lan dunya tertib kula dhewe ra gaya sesasi. Kula diduduk sak yuta 500 kok. Coba urusan lan dunya betapa tertibnya. Maka kita juga berusaha Bapak Ibu kalau bisa ketika kita diajak berbuat baik, pastikan ada 3 kelompok pun monggo jenengan mungkin kelompok yang pertama yang mana? Kelompok pertama, wong diajak berbuat baik, kelompok yang pertama adalah wong cuek, menyanyiakan ajakan itu. Nek agama misalkan kita Islam, diajak ke masjid, dia muni ngene, lah yang masjid apa yang masjid dhewe, yang masjid kok dadah aja. Kalau urusan Katolik juga sama. Lah nek gereja apa yang gereja dhewe ora sah. Urusan ngono kuwi kan urusane masing. Lho, kanjeng gitu. Kanjeng betul. Lah iya, orang yang pertama diajak berbuat baik itu kelompok yang pertama itu sia-sia. Diajak berbuat baik itu jangankan dia artinya pena orang, dia malah cuek, ra gagas. Nek perlu malah nyeneni, nek misalkan ibu-ibu misalkan ataupun apa mau gobo berbakti sama suaminya. Lah nek agama itu bojone kok mati. Ngono iku aja. Karepe ngoten iku. Maka Bapak Ibu kelompok yang pertama itu menyanyiakan ajakan itu. Jadi nek Ramadan ngeten iki dijak tarwih ora makan, jak salat ra makan, jak witir ra makan, jak poso ra makan. Nek kita iku zakat bayar apa wong? Nggih. Coba Bu, mriki sing tertib itu sing paling tertib ngoten antara salat, poso, kali zakat. Kita sing tertib sing pundi? Zakat kok zakat iku ora bayar digoleki. Jenengan zakat enten pundi? Enten sekolahan apa enten pundi? Tertib. Ya, tapi kalau sholat dunia tidak. Maka Bapak Ibu, orang diajak itu kan yang pertama gini Bu, diajak kerja bakti. Alah iki enten RW, serba susah. Jadi Bapak Ibu, mungkin nek bolak-balik orang taat, kuwi nyusahke katakanlah yang memimpin. Mesake Bu Polo, mesake Pak Kadus nek kula di sekolah ya mesane kula. Misalkan kula ngejaki guru-guru misalkan sesuk dawuh Ramadan nenek ngeluh ya Pak, terus guru-guru jawab, "Lah jenengan sing wae adep-adep kok dadaknya ngeluh." Coba. Jadi yang pertama ada kelompok itu dia menyanyiakan, Pak, ra gagas, ra gelem cuek. Itu pertama. Nah, yang pertama jelas wis iso pun ngerti. Nomor kali. Nomor 2 itu muktasib. Carane agama niku pertengahan, mangkat ning grundut. Oke niku. Dadi pemimpin iki kadang susah kaya RT, RW, kadus. Kulino nyanggayan, engko do ngrasani, yo kaduse jaba bayi tenan kok sithik-sithik nyang gaya. Engko nek wis ora nyanggayan terus kete jembrung terus misalkan kelas lokane enek terus kono ya omongan jaba bayi tenan kaduse cacak. Ora tau gerake nyang karepe jenengan ki terus piye? Nyang terus diseneni ranyang. Nah, memang masalahnya separuh. Nek dhewe iki niku nek enten critane pamane katakanlah ngeten iki Bu Kampung. Jadi carane ana crita ngeten iki nek niki critane ning bener ora mungkin dicek. Jare wong wedok iki serba susah. Ngapunten Ibu.
niku bener jenengan. Susah ya. Niki guru kula. Karep kula ki mulih ke sekolah. Sepatu kula ki tak nggo. Terus tak copot enten kasur kula. Enten ngambil kula ki karep kula ki dicopotke bojo kula. Ben romantis ngono. Dadi nganggo sepatu ki plek ora gelem teko nggon kursi, teko kamar. Karep kula ki kula linggih enten mriku. Terus bojo kula sing nyopotke sepatu kula, karep kula romantis. Gitu, karep sinten? Karepe kula. Karep kula napa, Bu? Lagi teko ngawang, lagi ngono terus bojo kula ngene. Wong lanang ra jelas. Kene ngepel kate sok teko awan. Malah tidak. Yo Bu, karepe kula wau napa? Romantis. Kula teko lawan dikapaki bojo kula. Madune niku. Leres nggih? Oh, dadi nek nuruti karepe wong niki kadang ngeten iki ora iso. Terus akhirnya gandeng dunen. Kula terus liya dina kan akhirnya sepatu kula tak copot tak tentek. Kula mlebu omah kula ya alon-alon wedine kula nek bojo kula turu niku gen mboten keganggu. Tiba kula lagi teko nglawang mlebu mae dhewe kaya maling. Bu, sepatu dicopot ora jelas. Mlebu mae dhewe kaya terus sepatu digo teko kamar malah diwu terus lotang lah. Terus sepatune kok kaya ngendi? Jane pun empiak malah dipeme kaya karak ini. Pun kelompok yang pertama niku gitu. Jadi kelompok pertama ini bercerita Bapak Ibu. Jadi purlah keadaan kayak gitu. Jadi jenenge wong niku nggih monggo bismillah jenengan termasuk kita yang memimpin mboten kudu kabeh sepakat. Nek kabeh sepakat dimumetke wong. Nggih, tenan niku. Kula pernah kok Bu diparani napa niku kadus kilenan. Jadi Pak Kadus iki ceritane mumet, Pak. Gawe kerja bakti niku ora tau iso klok. Nek dina iki sing enu pengajian ora nyanggayan. Sing dina iki mungkin LDI ra nyanggayan karena duwe pengajian. Dina iki Muhammadiyah ranyang, dina iki ranyang, dina iku sampeyan sing ranyang kan itu. Masih Pak Kadus mumet. Iki dinane apa to, Can? Sing kabeh ki iso Bapak Ibu, niki kan butuh rembuka. Jadi butuh berarti orang yang itu surah bilong. Jadi atasipun gini kuat. Pokoknya kita berusaha semaksimal mungkin untuk mencari yang terbaik. Kan ngoten. Nah itu contoh seperti itu. Jadi uang diajak kebaikan itu kelompok yang kedua tadi adalah pertengahan. Pertengahan itu wonge mangkat, tapi wonge kemurungsung, wonge grundel. Jadi wonge nyanggayan ngono ki babate do gedhaken kaya lesu. Nyangga-nyangga ini lagu nak bermancing malah nesu. Ini pamane caca wedok niki murid kula niki. Kula pun apa dari murid kula. Niki wis dandan wayu, wangi, Ibu. Arep dolan karo kancane, pamitan buke, terus yang buke kon isa-isa. Mesti nesu. Do isa-isa sih. Nek kula matur ngeten, seharusnya gini. Jenengan nek pun ngerti cacah sing model ngeten iki, jenengan tetep kan mangkat mawon seperti izin kali jenengan. Ya nduk kowe lunga sik, ora usah suwe-suwe, nek wis mulih terus engko isa. Kowe malah iso ditempo karo cacah iki. Lah nek wis wangi go kali bonceng terus nduk. Isa-isa nesu. Jenengan ngerti nek isa-isa terus wong nesu isa-isa? Wah, lha kabeh muni kok. Piring ketemu gelas ketemu sendok kok mlaku-mlaku. Nyampuni boleh nyampuni kok nek jenenge wong nesu, nek wong nesu, sapu sing enten tangine niku, ngerti-ngerti go kan tangine sedo ditel. Srek. Wong nesu kok. Wene yang begawe kali nesu ngeten iki ora bener. Maka wong pura berbuat baik itu pernah diajak itu ya ada sing makan dia enten tapi wonge grundel. Kok nyanggayan makan tapi grundel. Kau yang kecil jatah wae, maka tapi ngrasani. Sampai dulu sahabat ada seorang sahabat ki delala salatnya ten iki terus ngomong-ngomong karo kancane. Dadi salat ten telu mriki pamane terus enten wong anyar ngoten delalah wong niku teket gila-gila wong anyar gila kowe kok ngendi. Pas salat lho. Allahu Akbar. Aku ora tau nemake kowe iki lho iki wong. Lah sing ditekok iki delala yo nyauri.
Aku kebak Jumanto ngomong kan aku rada ngerti kowe. Aku nek iki mau mandek geblasuk. Sahabat itu sampai marah-marah luar biasa. Sholat kok omongan ngene-ngene kafir munafik gitu. Tapi Rasulullah, yang namanya Rasulullah itu kan orang baik. Nah, Rasulullah langsung ketika kepada orang ini, sholat kuwi memang wektune ngomong-ngomong. Sing Umar bin Khattab kan marah luar biasa karena sholat kita nih iso menang nesu, tapi Rasulullah dengan kebijakannya dekatin sini sholat kui memang waktu ini gue ngomong-ngomong ini ngomong-ngomongnya Gusti Allah wae terus wong liya rasa krungu beda gitu. Oh gini ngoten. Orang itu langsung mengatakan kepada sahabatnya, wallahi saya tidak pernah mendapatkan seorang imam pendidik terus kemudian tidak memaki, tidak memarahi, justru malah memberikan solusi dan tidak marah. Ngopeni cacah sing sakniki ngeten iki rada sabar sithik. Jenengan galaki cacah niki mengke kuwabur sing susah sinten? Demi nek jenengan ngerti aja kula tesih sekolah monggo mangtupane sepeda motor kula NMAX. Nah ora ditukokne kula ora gelem sekolah. Jenengan tegel muni ngene, ora sah sekolah, ora tak tukokne, ora sekolah ora apa-apa. Jenengan wani ngomong ngoten gitu. Mboten mesti acah mesti jalan belok, padahal pembelaan itu kan tidak benar. Nah adik-adik ini kan bawa motor kan tidak boleh bawa sepeda motor itu bawa motor nggak boleh, bawa HP nggak boleh. Saat ini alhamdulillah anak-anak kita sekolah kita ini SMP Modern itu alhamdulillah saat ini jadi sekolah terbesar di Karanganyar swasta dan negeri yang paling besar saat ini di Darwarto. Jadi jumlah kita 10 probel satu angkatannya dan itu sudah paling besar sekabupaten Karanganyar. Sing negeri saja 9 rombel, kita 10 rombel. Karena Darwarto ini ada 3 kampus. Yang satu reguler, yang satu pondok putra, yang satu pondok putri. Jadi seperti itu. Alhamdulillah niki PBDB-nya sudah ditanyakan tutup. Ya, walaupun belum waktunya, tapi alhamdulillah muridnya sudah penuh. Matur suwun atas doanya. Nah, sing SD niki nggih pun tutup, sing SD cuma pola niki sudah dapat 7 sekian. Kula roh tok double iki masalah dari dipecat. Nggih, nek mau dipecat nggih diganti maksudnya wis. Terus Bapak Ibu, kita kenapa pada Ramadan kita sambungkan tadi dengan cerita ini. Kadangnya awake dhewe iki guru-gurune, lha nek saniki kan cacahe enten mriki. Jadi Bapak Ibu aja gampang percaya. Mendingan nengahke orang cacah itu sadine iso pidato ora atau iso kultum ra iso. Dan itu contohnya kemarin kan mereka keliling ke 9 masjid. Umpamane nek salah ya lho cak SMP kelas 7 kelas 8. Tok-toke ngono pas salah ngono tok-tok iki. Tapi ya itulah mereka biar latihan dan sebagainya. Ngoten nggih Bapak Ibu. Jadi ini hanya sekelumit SMP alhamdulillah bisa diterima dengan baik dan matur suwun Bupolo saestu tidak semua tempat itu kadang terbuka. Padahal kalau orang ngomong begini Darwarto niku nek dakwah Ramadan ngeten iki sebenarnya hanya satu Pak. Kadang latihan kultum, latihan pidato, lomba TPA karo katakanlah niki wau napa niku ninggalkan zakatnya lari-lari niku. Zakatnya sekolah ini kan Bapak Ibu guru karyawan kan zakatnya di sekolah. Terus kita tinggalkan di tempat yang kita datangi guru. Jadi mboten kok nang mungkin pamane tes sing aneh-aneh cacat niki misalkan praduka terus go pistol kabeh nembak-nembak sapa lah. Insyaallah tidak. Jadi maka moga nanti dibina dengan baik. Pun Bapak Ibu, niki jam 9 lebih 5 menit nggih. Kula tabis gedhe kemawon. Jadi tadi kelompok orang yang kedua diajak berbuat baik, kelompok 2 mangkat ning atine pripun? Dan modele wong ngene iki biasane wonge kemaki. Pinter tanggung, rada gaya-gaya ning atine ra mudhun. Wong model ngeten iki kadang wonten iki. Dadi nek ditekoni Ramadan ngeten iki, lha kowe ngaji Al-Qur'an wis pirang juz? 35 iki. Lho wong kemaki gaya-gaya kok. Bu, Al-Qur'an wong Islam niku gur 30 juz kok. Kok ditekoki kowe ngajine sulah piro? 35 lah sing 5 kok ngendi? Oh, nek wong Islam iki ngandel kadang artinya gini, nek misalkan dia tuh pakai setengah-setengah separuh iki sing ngeten iki.
diajak sholat jenazah, enten keseripaan, enten wong mati, diajak sholat jenazah, sholat mayat, ayo sholat jenazah, ayo sholat mayat. Alasannya kono nih, kurang alali nganggo sajadah, lah piye? Bapak Ibu, sholat mayat niku kan boten ngangge rukuk, boten ngangge. Lah sajadah ki napa? Kita ning goblok iki. Lah nggih, aku lali iki Mas nganggo sajadah karo nganggo. Lho, sholat jenazah ngopo dadak nganggo sajadah? Wong ngampleng sing mati. Tidak semua orang itu bisa merawat jenazah lho, Bu. Ngerti sing mayat niku mentolo mripate jek terbuka kok gur nutupi rawahne lho. Lah wong malah mentolo gen mati aku terus lho Mas. Lah sebenarnya malah kok begini gen moro malah nanti omong. Bapak Ibu seperti itu. Maka kelompok yang kedua hati-hati karena dia berangkat tapi tidak ikhlas. Maka kelompok yang ketiga orang diajak berbuat baik, yang ketiga adalah Bapak Ibu, maka dia termasuk orang yang diajak berbuat baik, orang kokean pikiran, orang kokean jawaban, makan. Ayo sholat yuk, ayo ngaji yuk, ayo misalkan kita infak, ayo kita takjil, ayo kita misalkan berbuat baik kepada orang lain, ayo gawe tanggane yuk. Jenengan nek ndek kanca sing wong senengan misalkan bantu ngenten mesti jenengan penak. Nggih. Wong duwe kanca niku sing diapa dijak berbuat baik langsung ayo ngono kuwi lho. Ayo nyang pasar yuk, bantu aku nyang alas yuk, ayo nyolong durian yuk. Olah lihat jawabnya. Maka Bapak Ibu hormati, berarti dari ketiga kelompok yang diajak berbuat baik ini, termasuk tadi Bapak Ibu, diajak sholat, diajak sedekah, diajak berbuat baik, diajak bantu tetangga, semuanya terbagi tiga ini. Enek sing cuek ra gagas, parke wayo kewa, pokoknya aku ora. Enek sing mangkat, mau mangkat tapi grudel. Terus yang terakhir, wongnya orang grudel, mangkat, ikhlas. Lah kita mudah-mudahan menjadi kelompok yang nomor 3. Nah urusan misalkan bangun masjid al-ikhlas misalkan ngeten iki pamane ikhlas kalau ra ikhlas, ikhlas ra ikhlas niku urusane Gusti Allah mawon jenengan mboten sambas. Sing ngerti ikhlas ra ikhlas itu Allah. Jadi pamane mungkin nek mriki enten sing nyumbang semen 200 sak mboten napa-napa. Nggih. Lah aku ra ikhlas, ora ikhlas ra apa-apa Mas, yang penting semene teko. Lho, sing dibutuhke bangunan niku napa? Nggih, semen besi. Oh masalah kowe ra ikhlas karepmu. Nggih. Jadi ikhlas niku kaya dene napa Pak Bu? Ikhlas niku ora undat-undat, ora nggit-nggit kaya dene jenengan niku duwe anak wedok cewek ayu banget, perawan terus dipek wong liya. Dilungke mboten? Dipek dhewe. Lho ikhlas iki ngoten niku lho Bu. Cobi jenengan duwe anak terus dijak wong, diparani wong niku lho Bu. Ditebuse kadang nganggo seperangkat ala salat dibayar tunai. Jalan ngerti regane? Rukun kali kurang niku jalan ngerti regane? Coba, niku pamane regane 500, mulai gawa uang lho Bu. Bang wedok maksudnya, sing dipek niku. Makanya kadang rencang kula niku kadang ngomongan ngeten, wah aku timbangi ngopeni anakku ngene iki malah tekor, malah repot, malah rugi. Timbangi ngopeni anak ngene iki mendingan ngopeni wedhus saja. Bu, coba jenengan mang pikir, ngopeni wedhus kali ngopeni anak ngoten untung pundi Bu? Hah? Yakin? Anak jenengan itu ngentekke dite jenengan apa mboten? Ngentekke apa mboten? Terus juga wayah gede kota terus dibek uang terus dijak nang Sulawesi. Jenengan enten ngeluh ditinggal. Nah asalkan jenengan punya anak generasi yang soleh-soleh, hai insyaallah mboten rugi. Nek jenengan punya anak gur sekedar anak mboten soleh-soleha, jenengan rekoso yakin. Intinya gue ngentekke duit, apa-apa ngentekke duit padahal Bapak Ibu kula hormati, kaya kula wong lanang ngeten iki kula masih punya tanggungan untuk bapak dan ibu saya. Jadi dite suami itu tidak semuanya dikasihkan istri karena suami itu masih punya tanggungan bapak dan ibu. Paham nggih Bu nggih? Jadi nek misalkan kula dedit misalkan katalah 5 yuta, mungkin kanggo bojo kula sak yuta, kanggo bapak 4 yuta, Bu. Pripun? Setuju boten jenengan? Lah terus jare jenengan piye? Bu. Kaya ngono kaya Khadijah. Nah gitu. Dibalik nggih. Suami mengasihkan harta yang 4 juta ke istrinya, sing 1 yuta dige padahal kene bapak entek nggih putu.
Kula hitung-hitungan nggih kadang. Kula ngei marang tua kula misalkan 500.000 ngono lah, anak kula niku jajan sasi tak 750 iku. Nggih. Mungkin pamane bodho ngoten niku pitrah karo gula teh sing jeterke ngoten kira-kira imbang napa mboten? Nek wong ngeluh mriki lho. Mboten. Dadi tak 100.000 pitrahe ijo anu 20.000. Lah mengke kula omongi, Bu, bar niki mengke kula kabari nggih pitrah sakniki pun mudah mireng. Mireng mboten? Mireng nggih? Wah, saiki ndek iki ngasih dadi guyon kowe wong blake tulisane kongguan kok isine peyek iki lho. Ngapus-hapus niku anu. Nggih Bapak Ibu, jadi itu beberapa hal yang harus kita jalin dengan baik. Maka kelompok inilah yang kita harus menjadi orang yang baik. Nek diajak nopo-nopo mari kita berangkat. Yang terakhir untuk menjaga keselamatan masyarakat Kedawung, masyarakat Saruas, pertama saya sampaikan jaga silaturahmi. Tepos liro Ibu. Nek wegah dijiwit ampun. Nek wegah misalkan di kampung ampun. Nek misalkan jenengan misalkan DJ niku jenengan ora gelem misalkan DJ ampun nggih. Termasuk silaturahmi Bapak Ibu, nanti rencananya ada yang puasa itu 29, ada yang puasa 30 hari, yang mulainya Sabtu besok rencananya 30 hari, yang mulainya Minggu itu nanti rencananya kemungkinan 29. Jangan sampai enten ngeluh mriki terus saya enten ngomongkan kowe bodohmu sesok hanya minggu kok melu aku raulai. Betul, sama-sama semuanya betul. Gitu tadi toleransi. Sing nomor kali, jangan menjadikan orang lain berbuat dosa gara-gara jenengan, gara-gara kita. Contoh misalkan pengajian ini sepakatanipun dilaksanakan misalkan jam 8. Kula wau nggih termasuk alhamdulillah Bu Polo, Pak Kadus, insyaallah kami tidak terlambat. Nek umpami mengke kula telat, mesti jenengan rasani kula gara-gara kula telat. Ora ngono sih jenis Zainal iki kaya ngopo? Kok yahine urung teko, mulane kula yo rada ora telat wae critane. Dadi jenengan kan mboten rasani kula to. Mboten nggih. Soale kula telat. Termasuk kita Bu Polo, Pak Kadus dan bapak-bapak yang lain, ketika kita mengadakan perkumpulan rapat dan sebagainya, nek memang kita akan terlambat, sekarang penak tinggal WA saja. Ngapunten Pak Bu, sakdene kula pun siap mangkat ning niki tentang tamu. Jadi saya nunggu niku mboten ngrasani. Ngono anjene udah jam 8 kono dhewe telat ngene-ngene lho lak tenan to. Ning nek pun ngabari riyin insyaallah sing enten mriko-mriko insyaallah sampun siap. Oh, misalkan Pak Kadus, Bu Polo, Pak Sinten misalkan telat karena di rumah ada niku namine napa Bapak Ibu, jangan jadikan orang lain berbuat dosa gara-gara jenengan. Nek dalam agama nek nganggo sendal ngenten iki mboten oleh sisih. Nek nganggo sendal niku rumusane dalam agama, nek dienggo ya dienggo kabeh, nek ora nganggo aja mare sing menake bingung. Iki mbok iki ketara kok piye ngono iki. Sedare kursi judi. Siji nyandi marai dosa. Wonten nggih Bu nggih. Yang terakhir, dahulukan maslahat daripada kepentingan. Jadi mungkin urusan awake dhewe niki banyak urusan. Kula yakin kok Bu Polo, Pak Kadus dan Pak Takmir Masjid Sedesa Kedawung ini bukan satu-satunya tempat jam niki terus awake dhewe kudu enten mriki mboten. Asline kula niki wau nggih rapat asline riwayat Masjid Agung soalnya besok niku kita persiapan nuzul Quran di Masjid Agung Karanganyar. Semua pejabat diundang, imamnya dari Yaman, Bapak Ibu. Besok malam niku imamnya dari Yaman. Semua pondok takfid sekabupaten Karanganyar diundang. Ya, dari Darul Amal Jatioso, misalkan Ustaz Kiai Hafizi dan sebagainya, terus Darul Segitu semuanya diundang. Aslinya kudune rapat neng mboten karena kita sudah menyanggupi acara. Artinya apa? Maslahat itu kepentingan di atas kepentingan. Kira-kira ngeten lah. Nek rapat kula izin enten mriko, kira-kira pun saged mlampah. Kebetulan kan takmir masjidnya Karanganyar kan bupati sendiri. Nggih. Kula izin Pak ngisi pengawasan itu wis isi kono. Ora mung. Nek kula melu rapat mriko, lah terus sing ngisi mriki sinten? Sinten? Bareng. Mangga
kemaslahatan kula jenengan saniki Bapak Ibu jam niki pokoke pengajian enten ngelo. Bar niki mengapun pengajian terus dan dirampungi. Bar niki mengke wae awake dhewe pindah nggon. Jenengan wau sing dinggi dahar tarweh wau sing nggih buka wau pun disain apa dereng? Bar niki mangisah. Lho nggih. Kan coba Bu, ini kan kepentingan, isa-isa itu kepentingan. Nggih. Terus pengajian ini kepentingan. Nek jenengan wahle kan ra iso. Umpamanya saniki pas pengajian jenengan malah isa-isa ning omah. Terus mungkin misalkan jam 10:30 utawi 10:30 jenengan mriki melu pengajian lho bubar. Makanya maslahat itu kepentingan di atas kepentingan monggo mendahulukan. Betul nggih Bapak Ibu nggih? Mulai cekap semangat, matur suwun, tidak usah terlalu larut. Ini jam 9:04. Pertama kita berdoa Bapak Ibu mudah-mudahan Bu Kepala Desa, Bapak Perangkat semuanya, Pak Kadus, Pak RW, Pak RT dan sebagainya semuanya sehat. Kita doakan mudah-mudahan selalu mendapatkan kesehatan, panjang umur, Bapak Ibu seluruh masyarakat desa Cidawu nggih ngoten. Kami minta doanya untuk anak-anak kami, guru-guru kami dan sekolah kami juga demikian. Yang Islam mudah-mudahan puasanya diterima oleh Allah SWT. Yang keluarganya sudah meninggal mudah-mudahan diampuni. Ya, kita tidak membahas apapun tetapi berdoalah, insya Allah Allah Maha Pengampun. Ya, mudah-mudahan yang sekolah kita hari ini Bapak Ibu, adik-adik kita, anak kita yang kelas 6 SD, yang kelas 9 SMP seminggu ini mengadakan ujian sekolah. Ujian sekolah itu gantinya ujian nasional. Mudah-mudahan diberi kemudahan, dia dilonggarkan, dimudahkan, diselamatkan. Mudah-mudahan putra-putri Bapak Ibu kali Bapak Ibu Soyo bekerjanya mudah, diberi kemudahan dan rezekinya juga berkah manfaat. Dan mohon doanya mudah-mudahan anak-anak kita di SMP dan SMP secara umum mudah-mudahan menjadi sekolah yang baik, yang maju, yang berkah, bermanfaat untuk kita semuanya. Mari kita dilagi berdoa. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Rasulillah ajma'in hamdaka fi mazidah ya rabbal sultanik Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum wa rabbal sigar rabbana tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum Allahumma la tahrimna ajrahum wa la tahtina ba'dahum waghfir lana wa lahum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad wa nakih minal khataya khairan rabbina inna sa'il hudar qadari wa barkan nabihi wa umman kharnumi wa salatan fil masradin wa ahlan karnali wa adilhum al jannah wa aidna tabul qabri wa nar Allahumma jalna wa jalhum min ahli la ilaha illallah Rasulullah Allah sallallahu wa radina suratana wa ta'ala midana wa umur asadidatina wa umur imtihani talamidana wa jamus muslimati madamati sami wal ad Rabbana atin wahilana min amrasada Rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna wal khasirin Allahumma taqabbal salatana Allahumma taqabbal siyamana Allahumma taqabbal tadarruana Allahumma taqabbal tasahana Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Berkatan Bapak Ibu yang saged kula aturaken mudah-mudahan sedikit ini bermanfaat sekaligus kami izin insyaallah hari Selasa pagi rencananya adik-adik dan Bapak Ibu guru meninggalkan Dusun Ngelo, mudah-mudahan selama sampai tujuan dan mereka kembali bertemu dengan keluarga dan mudah-mudahan sekali lagi doa kita untuk semua mudah-mudahan masyarakat khususnya desa Kedaung dan selalu diberi kemudahan oleh Allah SWT. Matur suwun wa pamit sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.